goyang bersama New Dwi Laras ora neko neko. Oh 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 ambyar biyen mula dadi niate wong loro aku nyambut gawe kanggo anak bojo nganti tak rewangi lunga ing luar negeri. Tak lakoni nggonku lunga saiki wis bisa bali kaget jroning ati weruh kahanan iki duit sing tak kirim ing saben sasine sing ning omah wis ra kena dipercaya mulai lunga aku nangis aku jerit sing ning omah jebul malah ora tarik opo kowe wis lali marang janjimu bakal tetap satu